Iki bolo wong ayu ngene gelem mikul gabal. Deloken to. Rasane ram-ram. Lho nganti pedhot kae lho. Tak ewangi ra gelem kok. Ya ning sawah barang. Ndaut iki. Ya karo kancane ketoke wong luar. Tak tekoni wong ndi kancamu yo ngono. Wong luar kono lho ngono. Lho. Buanjare barang cowok wet. Wis gak nggo kudung-kudungan ora barang. Panasen tapi yo cek putih ya lho. Tandure cowok tandure dhewe. Wis ora golekne wong. Ndang mangan kete luwe. Man buah-buahan. Anu daerah kono yo apik-apik parine. Delokno bayi rasane rame-rame. Gua ada gabah ketoke. Wis wayahe panen parine. Ya diriti dhewe. Tenan ngene dhewe ya apa gelem. Sawah ya jam 09.00 wis mulai. Iki teko biar yung setan ana masalah. Jan seru keperam-peram. Wis ranggo kudung-kudungan, wis ranggo kaos dawa, kiyep-yep dhewe lho, pyak. Tak tawani. Tak ewangi apa piye yun? Rasa we anu syuting ae. Ben gambarku ketok, ya wis. Bacane aku ngesakne ya ora penak aku. Wis akeh gabahe. Disiliri lho. Ngono sing dibojo raya sawen. Bojone serawak nyambet gawe ning sawah. Dibuang kok idamene ya usung damen barang. Iya. Krosone gabah sak bakor diangkat dhewe. Wong ngene dhewe lah. Ya apa gelem. Panasan wis ra gagas. Tak tekoki lah. Lho kak anu yo apa kok orang go kudung nyapa yo ben ngene iki aku ya wis gak popo alak yo ben. Jan seru kepetenan.